Lah mila nyun sewu, aja nyepelekke Jawa. Uripe ning Jawa, golek pangan ning Jawa, dibojo ya ning Jawa, ngopeni anak kanthi gedhe ya ning Jawa. Awake dhewe wetenge wareg ya ning Jawa, tur wangler ya ning Jawa, omahe manggon ning Jawa. Kadang awake dhewe kados ngendikanipun panjenenganipun Bawa Camat, adat gaya iku ora kok disirnake, ananging disinaoni. Nek sing salah niat ngluruske niat, bener ke niat. Iku adat bersih dusun. Pramila nyun sewu, kadang sedekahan bareng, tapi kok kadang yo rewokan ning sing wayangan. Niku para wali niku aslinipun napa? Ngumpulke. Oh jebule ning masyarakat kene sing iso ngreok, ene sing iso wayangan, ene sing iso leningan. Contoh mawon zaman saiki Jawa niku eneng rebana 10. Contoh sak Jawa iki lho eneng rebana 5 atau 10 ngoten mawon. Delalah ngene ke kumpul bareng pengajian. Sing dijiko ora kok rebana sitok, kabeh ditokke kanggo narik supaya gen ora dadi iri meri dengki siji lan jine. Nek kursi tokon ngamaju tok, iya lah kaya ngene iki ya ora kanggo. Sing kanggo ya kono, wong panitiane we bestine ya kono. Lah para wali pun paham, Jawa niku duwe pirang-pirang kesenian. Pramila digambarke niku kon mlumpuh, kadang pramila awake dhewe kadang salah tampa. Nyun sewu mawon, kene napa ketika bersih dusun, bacaane, kondangane, slametane kok gak ning masjid zaman dhisik. Kok kadang kaya ning nggon wit gedhe, kaya ning napa? Niku namung damel sarana kumpule masyarakat. Nggih kula menika nggih Desa Trengguli, Kecamatan Jenawi, itu juga ada sadranan, rasulan, bersih dusun. Niku mlumpuk, ning mlumpuke ora nggon tempat ibadah. Sebab nopo? Nggih Protestan, Hindu, Katolik, Kristen, Islam, tesih. Nek dikoni nggon masjid, sing Katolik gak mungkin moro, sing Hindu gak mungkin moro. Pramila jaman riyen dikoni papan panggonan niku perlune nggih mlumpuke masyarakat gen aja mandang tentang keyakinan. Iku bersih dusun. Pramila kudu dijlentrehke dawa, sebab hajate bersih dusun nek tetakan tak jlentrehke titite ketok rampung dadi wis. Nah iki bersih dusun kok. Lah pramila wonten mriki dengan beberapa kesenian-kesenian niku wau kadang awake dhewe salah tampa. Sewu. Lah apa kudu kleningan ora? Apa kudu wayangan? Ya ora. Lah nek gak reokan, apa gak apa kudu reokan? Ya ora. Lah kok ngoten nggih? Sebab tidak harus dulu niku kangge napa? Namung nglumpuhke masyarakat duwe kabisan dilung. Oke, lah sing salah tampa kadang awake dhewe nek ora ning kono ora. Nek ora ngene ora. Sing sehingga kadang dadekke awake dhewe salah niat utawa papan panggonan sing kurang pas. Wow, apik kaya ngopo? Nek papane gak pas iku dadi elek. Pak apik ning papane ora pas iku yo dadi elek. Contoh mawon jenengan wong lanang-lanang di duit, yen di duit dikeke bojone apa gak tanggane. Nah, apik ngekeki tanggane, ning kok malah bojone ra dikeki, malah sing dikeki tong. Berarti apik ning jek salah utawa kurang pas. Lah pramila wonten mriki wonten daerah Purwodadi niku juga ada masalah reokan teng pundi. Saniki yo reokan malah mlumpuk enten ngendi sing kira-kira nggone Padang Jembar. Tempat apa tetemungan yo teng dalan mriki bareng-bareng niku sama. Niku jadi jangan terlalu awake dhewe terlalu fanatik dengan satu tetemungan perkara sing dilakoni awake dhewe. Niku riyen damel sarana. Pramila bersih dusun wonten mriki siji sing dibersihi tolak balak
kanthi dalan sedekah gen sumilak sumingkir godha rencana sumilak sumingkir sambi kala nek wong Jawa ndongane wontenipun teblat 4 5 panter. Kiblat niku arah basa Arab, etan kulon lor kidul, pantere 5 ki Jawa mriki, nek wong Jawa wontenipun teblat 4 5 panter ingkang dipun trepi griya, ingkang dipun papani griya, warga masyarakat Jawa sageta bakuh kukuh jenjem ayem tansah sumilak sumingkir godha rencana sumilak sumingkir sambi kala dungane. Dadi nek bahasa Arab Allahumma tafa anal ghala wal faksa wal munkar wal baghi wal musibah jenenge tolak balak. Nek ndonga kanthi ucapan doa nek kanthi sedekah sedekawan supaya gen aja keneng panca baya nek nandur iso metu iso payu ora eneng angin gedhe ora ngrusake masyarakate eneng lindu ora ngrusake ning masyarakat budane gedhe ya ora gawe musibah niku pramila diarani bersih dusun. Dusune niki disedekahi diresiki nek eneng ala nubido muga-muga ora ketatrapan khususipun wonten masyarakat Jawa. Saged ditampa apa sedekahan ngenten nggih. Lah nomor loro awake dhewe pangajab bersih dusun iku jenjem ayem tentrem. Lah nek wis ora kening musibah apa jenjem ayem urung apa tentrem urung. Sing diresiki nomor loro bersih dusun niku wau napa? Sing diresiki karakter kepribadian sing elek eneng masyarakat. Maksudnya napa? Iri, meri, dengki, gawen, open, crimis, trigis. Niku penyakit hati. Pramila wong Jawa duwe tembung. Nggih niki kalih infakipun mungkin dipun idirke. Ngono kuwi aku yo ngleboni. Anu pas Mas panitia mriki riyen. Nah, oh nang sitok menawa. 2000 ya ora apa-apa ya lho. Tunggal ya. Oh nah, mon iki. On nggih. Kula pun matur wong sarwangsul nek Pak RK menten majelis ning kota Infak insyaallah mbok 2000 mbok 3000 tetep pun disiapne. Ngendi nggon nek ing papane ning pengajian ngendi kok ngerti aku urung nyemplungi infak jenengan nyemplung padahal jenengan mau dereng nyemplungi infak kok tak jipono sebab niku damel sareng-sareng pun nomor loro kanthi dalan sedekah niku wau tolak balak nomor 1 tolak balak nomor loro bersih dusun niku wau sing diresiki napa penyakit ati supaya iso becik sekabeh nek wong Jawa duwe tembung mati sajroning urip. Mati sajroning urip. Lah mati sajroning urip niki kula maknani ngeten. Sajroning uripe awake dhewe eneng sing melok urip ya kudu dipateni. Kula kei gambaran nate nandur lombok. Halo. Nanti nandur lombok. Nah, lombok itu nek ditandur uripe lombok mesti ana sing katut urip yaiku suket. Nek suket iki ora dipateni niku ngalahke lombok. Pramila sajroning uriping lombok kudu ana sing dipateni yaiku suket sing eneng kiwa tengene lombok. Saiki awake dhewe sajroning uripe awake dhewe nek kepengin ayem tentrem kudu eneng sing dipateni sifat iri meri dengki dawen open senengane ngurusi urusane tangga nyampuri urusane tangga pengin ngerti urusane tangga model niku ya neng iku nek mbok tutuk-tutukno ora ndadekke ayem tentreme uripe awake on sinau aja gampang-gampang ngurusi urusane wong liya. Pak Lurah pun gadah urusan yo wis awake dhewe warga ora usah melu-melu.
Pak Camat pun urusan ki Mbak, awake dhewe warga rasa melu-melu. Kok ngoten nggih, ben diurusi Pak Camat dhewe, ben diurusi Pak Lurah dhewe, awake dhewe warga ayo ngurusi awake dhewe. Sewu urusan-urusane Pak Lurah, Pak Camat ora tembus. Pramila kula nate matur pripun ngeten. Wong sugih nglawan pemerintah kiri. Sewu wong sugih iku nek nglawan pemerintah ora dadi sugih kaya ngopo. Jenenge pemerintahan kok dilawan ora iso. Kaya-kaya tetemuan ngeten. Wong sugih lawan pemerintah niku bakal entek bondo donya ora bakal menang. Lir kadya kaya musuhi, gedhingi utawa nglawan wong ayu. Wong ayu iki dilawan kaya ngopo ya tetep menang. Pramila nek kowe nglawan wong ayu, amun mundur wae. Mundur alon-alon. Iku tetembungan pemerintah utawa warga niku kula matur ora usah gampang-gampang ngurusi urusane wong liya. Iri meri dengki dawen open. Rungane Bu, biasane lambe-lambene wong wedok-wedok kuwi sing ora pati klek ngono. Lah wong mangkat pengajian rene ya nek kene ngrasani kok nek ora kowe ngono wae. Lah wong wis padha-padha mangkat lho sandinge. Weh, napa niku jilbabe rada anyar karo gamise anyar wis sanding yo nyinggon. Apa? Delok kemane Dita. Lah ngopo syu gamise anyar dinggo rene gelange kremjang ya digawa. Iya, ya ben roh kancane. Sipake teko neh apa di lho pengajian wae gelang kalung digawa kabeh. Aku ora gumun. Lah ngopo? Dek nyenyi leh duit tampu 500 durung dibalekke kok maman. Niku kadang awake dhewe niku napa senenge ngrasani ngelek-ngelek ngurusi urusane wong liya. Dong ora. Iki sing gak dadekke ayo. Pramila bersih dusun nomor 1 sing dibersihi kanthi sedekah tolak bala. Sing nomor 2 sing dibersihi atine awake. Pramila zaman saiki niku kene ngopo atine awake dhewe gak iso resik. Sebab agamane kurang ora netepi agama, guru-guru sak karepe dhewe. Mantingane zaman saiki wong wedok iki hampir 80% wani karo wong lanang. Tenang kuwi. Wong wedok ki oke-oke wani karo wong lanang, ora anut karo wong lanang, ora nggugu karo wong lanang. Nek diomongi malah lara ati, nek dielingno malah salah tompo, nek diumbangno malah ndodro. Lah ndodrone piye? Jileh utangan tanggane ora ngomong, jileh minggon ya ora ngomong, jileh ning entenan ora ngomong wong lanang, ngerti-ngerti sak tumpuk. Nek dielingke wong lanang nesu, ontro mboten ki ning kene. Nyatane ning omah karo wong lanang ya ngiles wae lho. Rungokno wae. Pak, rungokno. Mulane dadi wong lanang sing sembodo Pak, kudu iso nyambut gawe, kudu iso golek duit tenan. Kapan jenengan dadi wong lanang kalah karo perekonomiane wong wedok? Alah memet. Tenang niku. Tak geke contoh. Sing lanang macul. Sing wedok ndelah bisnis toko utawa apa bisnis entuk duit terus. Dodolan payu, kena tuku gelang, kena tuku kudung, wis ora njaluk wong lanang, tuku sandal, wis ora njaluk wong lanang, tuku gamis, ora njaluk wong lanang, pakitan teko, bayang dhewe, ora njaluk wong lanang, sebab wis iso dhewe tuku HP, rasa njaluk wong lanang, wis iso usaha dhewe. Oke. Wong wedok ki nek wis iso golek duit dhewe ngiles wong lanang. Ya, ngomong ora ngono ae. Tak kei contoh, kowe tuku gamis anyar, duitmu dhewe. Garwane jenengan muni, "Yo Bu,
tuku gamis neh. Jenengan muni piye? Dedetku dhewe. Iki nang pengajian munine ya dedetku dhewe. Nek ana omah sing ngelingi bojo, yo tuku gamis neh, Bu. Ora mungkin arep muni dedetku dhewe. Ora mungkin. Nek dielingne utawa yo Bu, tuku gamis anyar neh. Lah berang kene to Pak, koyo duit-duitku dhewe lho, ora njaluk kowe. Lah nek ngenteni mbok esuk kapan? Kapan mbok duit? Arep Pak tentara. Pak lurah, Pak camat. Nenek wis sing wedok iki masuk. Arep muni apa kowe? Paling yukur meneng cep kluntrung ngombe meneh. Eling-eling Bu, sing diresiki teng mriki sebab jenengan kadang iki keagamaan mbok lirwakne kok. Tugase wong wedok iku sing apik becik karo wong anut karo wong. Nek wong lanang menging ya aja nglakoni. Nek wong lanang ngakonake gelem nglakoni, ora kok ngeyang. Ora teko. Yo kowe kok malah ngeti aku ora. Sewu Bu, kula tak sanjang. Wong wedok iki nek urung ketanggor, iku kadang urung kebedah atine. Wong wedok iki nek jawab bojone kadang kurang nesu wae, ngamuk wae, apa-apa ora beneran wae. Kadang wong wedok iki apa-apa nampa salah. Isu-isu wong lanang wis sarapan temblang-tembleng. Lho ya ta, wong lanang ya apa-apa gare kemplok. Wong wedok lho esuk wis imbang-imbang isa-isa ini wong lanang tangi turu gare sarapan. Salah neh. Asa wis liwet mateng ora ndang sarapan, tenguk ning omah ning ngarepan ambek udut. Ku ambek udut, asa mateng ora ndang sarapan. Nek ora enek nikokne. Lah model-model kaya ngono kuwi nek wong lanang kok nandang mati. Pramila kadang wong wedok niku getune keri, nek ditunggu wong lanang gak gelem becik apik, nek wong lanange wis cerai utawa mati, agek krasa. Kene nek rondo ora? Engko nek mulih bareng rondo, tekoa, Mbak, asline wong iku seneng, wong iku uripku penak rondo apa penak di bojone, Mbak. Teko yang rondo ngono, ora rondo jawab. Tenan, Mbak, wonge asline ora kaya ditunggu wong lanang kok, Mbak. Tenan arep gerakan kerja bakti ya nek sing mangkat, arep ngopo-ngopo nek wong lanang ya beda kok, Mbak. Aku dhisik gagas aku jek enom ditinggal bojoku ya menawa-menawa aku jek ning sing gelem meneh. Nyatane, Mbak, seprene aku angger kenal mesti bojone wong, angger kenal bojone wong, angger kenal bojone wong, arep tak tenanani bojone wong, nek ora tak tenanani yo piye, agek krasa. Kowe arep ngandelke ayumu ngono. Rungokno kowe. Kowe rondo ayu, perawan ayu, nek rene wong nembung wong lanang arep rabi karo sapa kowe? Nek wong lanang iki cerai sesuk rabi iso. Nek wong wedok wis ditinggal bojo arep ndang rabi nehno karo sapa? Iya karo wong nek bojone wong malah padu. Terus masamu nek wis ayu bakal sing nembung nurung karuan. Lah ayu kaya ngopo nek ora sing nembung, ora sing ngejak omah-omah terus piye? Aku tawa-tawake. Jenengan pura nasu ngawur. Lah pramila wonten mriki akhlak pokok pertama mulai dari perempuan niku kudu dijogo gen duweni sifat becik apik khususnya yang keluarga dhisik. Bojo ki asih gak njaluk piye-piye, Bu. Kok ngendi akeh mantuk to, Pak? Iya kok, Bu. Nek sore men lah iya dijak Pak Lurah rono nek mang malah entuk santi lho. Beneran no, Pak. Seneng ora kok wong wedok saiki kok wong lanang mulih nyambut gawe nek duyun-duyun yang teko duwe glek dolanan HP. Wong lanang yang arep gawe
kopi ngono wae, kopine wis nyemplung gelas, gulane wis nyemplung gelas, ngangkat teremos, banyu ora ning isine, sing wedok diegrek dolanan HP. Ngono kuwi sapa wong lanang muni, "Alah Dik, to bubu, ya ora gelem godhog-godhog banyu ngono, tremose ora ning isine kok." Ngono kuwi duyu-duyu dadi pikirane, "Oh iya, aja nganti kelakon nek ngono." Gak. Malah gurune enting kok. Dik yo gak gelem godhog banyu ngono. Barok ta. Entek ta. Dang ora. Arep bersih dusun gawe tumpeng sak gunung. Nek tekumu kaya ngono kuwi mbok tutuk-tutukno, ora bakal ayem tentrem. Rungokno. Sing mbok tata gur bengesmu tok. Pengajian blenger. Nyatane yang wong lanang ulah rapate padi. Bisa ditampa apa? Benges blenger. Nyun sewu. Wong lanang iki ora neka-neka ya. Wong lanang niku ora bakal nekane iki wau tamba bersih ati. Wong lanang ora bakal neka-neka nek sing wedok gemati. Kadang jenengan ngrasa ora wong wedok, sebab kula niku ten masyarakat niku saling kumpul. Lah wong kula niku mara tamu. Niku mawon eneng kok bojo karo lanang karo wedok iki paduna ya eneng kok. Gur gara-gara arep ngundang kula dolan ten mriku ngobrol sing lanang karo sing wedok. Lah kok paham gen isi pas kene kan ibuke karepe awan, sing bapake karepe bengi rembukan. Ngono kuwi sing wedok. Ya awan iki nganten eneng. Tunggal-tunggal kono ya eneng. Lah yo ngono kuwi. Ning wong kono-kono nek Jawa kene yo. Wes sing ngono ki insyaallah malah luwih nemen. Bersih ati sing diresiki ati-atine awake dhewe siji keluarga nyang tangga iki nomor loro sing diresiki atine awake dhewe anak karo wong tuwa. Zaman saiki akeh anak ora ngerti karo wong tuwa, kon ngrumat ora iso, malah wani karo wong tuwa. Kadang anak iku lho wis omah-omah awon karo maratuwane wae, gayane malah ngliwet dhewe. Maratuwane disinggetke teriplek kon ngliwet dhewe. Modele ya neng. Tutup-tutupno nduk kowe. Anak eneng karo tuku bakso temblang-temblong sing tuwek ya ora dikeki. Wong ya neng. Joho kok ya. Kaya ngene iki termasuk nanti bersih dusun iku sing diresiki kepribadian sing elek. Anakku sing karo wong tuwa. Kene napa anake awake dhewe niku kadang kok gak apik karo wong tuwa, gak bekti karo wong tuwa. Sebab awake dhewe anake lek didik klendran ora dikeki ilmu agama. Ilmu agama niku bimbing jiwa. Anake gen iso duwe sifat becik apik karo wong tuwa. Nek gue arep ngunggulke SD, SMP, teko SMK, jiwane anak, kepribadiane anak urung sempurna. Sing iso bimbing niku wonten pondok pesantren sing bimbing anak-anak awake dhewe gen duweni jiwa sing becik. Iku ten pondok lha ora kok jenengan niku kadang paut ngono wae leh nguweterke ngangkat isuk ditunggu duweke sing nganti kepanasan dhewer ngono wae ditunggu wae. Nek kon TPA utawa anake kon ngaji ngono wae merasa mangkasi ya nduk pisane kok ora apa-apa. Selambine kaya ngono kuwi sing mari gak pas dene ngono kuwi. Tapi lho anak kok nek wis gedhe dadine wani karo wong tuwa. Ini penting kusipun masyarakat Jawa untuk ke depan yang lebih baik dan yang terbaik. Anak-anak awake dhewe niku di TPA-ke, di pondok ke, carane mondok ke SD, teng SMP niku pun di pondok nih. Pondok tanglet para yai-yai sing pondok iki sing endi sing bener, sebab akeh status pondok ning kadang atas nama pondok, kadang malah ajarane nyun sewu. Yang
menyang wong tua malah ora iso dadi apik, ora entuk disekal, ora entuk didongake, ora entuk dingenekke, niku mengke malah ndadekke salah tampa utawa salah dalan. Niku bersih busuk dan mriki kula bahas tentang kepribadianipun jenengan kali wong lanang karo keluarga. Wong lanang barang aja dadi wong lanang mriki ya nek kepengin dihormati wong wedok ya lakon laku becik ngono. Lah kowe mdlenyeng blayang wae jaluki wong wedok duit ora duwe, malah wong wedok pokon golek utangan dhewe. Ngono kuwi lah ya wong lanang ora patek memper to malah. Arep dikelek kirene banjir. Lah kadang ya aku ya ora nyalahke wong wedok ya ora nyalahke wong lanang, saling berkesinambungan. Lah semanten ugi saniki omah-omah karo wong tuwa kudu becik sekabeh. Ane sing dibersihke nomor 3 karo tangga eling-eling. Secara dawuh man amana yuminu billahi wal yaumil akhir fal yukrim jarahu, mulyakno tanggamu. Bu, tangga niku penting. Ora kok karo wong kono-kono wis dadi bestine. Iya, iya. Jajan wis sing diwiak wong kono. Dolan wis karo wong kono. Pak pelem wong wis sing dikeki wong kono. Duwe apa wae sing keke yo kono. Iya, wong kono-kono bestine kok ya. Karo tanggane dhewe malah kamelek. Nyun sewu kula matur ngeten. Sebab napa kadang awake dhewe niku salah kaprah. Endi sing diapiki, endi sing dibeci, kadang salah dalan. Cobi mangangen-angen, awake dhewe nek gawe niku sing repot sapa? Awake dhewe keseripan sing repot sapa? Awake dhewe niku nek lara tetembungan sing ngindaki sik dhewe sapa? Nek ana ngopo kok repot sing repot ya sapa? Ning kene ngopo? Kok ulatmu kadang karo tangga ora patek becik. Bu rungokno. Oh angger lambene rada tipis. Rada glowing kucumutunan ngono. Wis ngene ra karo-karuan open-openane. Karo tangga jedar-jedil karo bojo galake ra karuan. Wong ya teko. Aku ora nyang kowe. Apa sing kacamatanan kowe wong buri kono kae, kalau buri kono kae. Iku nyun sewu. Pramila karo tangga sing becik nggih. Lah cobi sekedhik kula singgung mengke secara syariat asline awake dhewe ngibadah manembah iki kanggo apa? Kula ya kanggo kebecikane awake dhewe. Ananging wonten mriki tesih sesarengan kalian wisanggeni ayo Kang aja turu. Lah piye atake selawatan terus kaya malah materine ra rampung. Setunggalipun selawat tinggalaning para wali tembung sing digawe tembang. Nek wali niku duwe tembung iso dadi tembang. Nek jaman saiki tembung sing digawe tembang ning malah mumetke sing nembang. Dadi ora kowe tau krungu lagu sing dimaknani ungel. Mbok menawa kok nek sampean iso. Yen liwat aku kelingan. Ha. Mbak ngerasaken. Alah coba lagu niku mangangen-angen. Nek sing nyiptake awak-awake dhewe zaman sakniki niku cipta lagu-lagu niku kaya-kaya gak aneng faedah, sing penting seneng ngoten to. Yen liwat aku kelingan, masuk akal. Gubuk kae biyen tak goleren. Oleh deng-deng ngono kae. Iki masuk akal. Terus tanya iki, neng jaga kebak tulisan warna abang tondo isih prawan. Oh ayo sing dadi pitakon lah nek rondo apa ireng. Lah coket. Terus meneh lagu-lagu sing kadang malah ndadekke bingung niki saderenge tembung sing digawe tembang. Lagu sakniki lho, tembunge lak ngene malan, bahasa-bahasa cinta iku judekne wong malan. Gak masuk akal. Sayang ngono kae. Sawangen rembulan kae sumunar nyawang aku ro kowe.
sesandingan aku jejero kowe. Terus anya iki gunung bledos takjak ngopi lah prayo mati ngono. Banjir bandang sebilang lah prayo keli lah kan ora sido jatuh cinta to malah lah prayo malah mati. Judik ne wong aku malah niki ora kok nyinggung yang lagu. Dadi tembung-tembung lagu bahasa cinta iki dionceki gak iso. Nek para wali setunggalipun syair. Selukung batok elah elong siromo menyang sono leh oleh payung muntung. Nek pensiun mah jendit apa mah jendak? Jendit. Bukan jendak. Jendot gede lho. Mak jendit. Yo, siap nggih vokalipun, monggo. Mak jendit. Obah wong mati ora obah sareng yen obah yen urip sakwise sedekahan ngresiki atine awake dhewe asline niku tetep balik teng syariat agama. Siji, awake dhewe urung salat niku urung nglakoni salat, awake dhewe ken wudu dhisik. Wudu niku saka tembung waktu anggota badan. Pramila wudu niku diarani sesuci. Lah awake dhewe awak iki kudu disuceni. Sadurunge manembah ayo nyuceni awake dhewe. Kowe nek ora tanpa mbok suceni utawa tembung wudu, salatmu ora sah. Lah wonten mriki mboten hanya sekedar wudu, mengke damel prilakune awake dhewe. Nomor 1 wudu niku kemu. Nomor 1 wudu niku kemu. Kemu niku nek namung kemu kuku-kuku gua bali tau iso. Lah memang syariate ngono Pak. Iya, bener. Nek wonten mriku secara tembung, secara perilaku niku tembung utawa sanipan. Sing dikemoni niku ora masalah regete lisan, ning sing dikemoni, sing diresiki karakter kepribadiane lisan. Minal cangkemi wal cereweti wal demi mili wal gamblei wal kewer-keweri. Men sewu. Nek napa kula matur ngoten. Dadi iki dikemoni iki sing dikemoni ora masalah gak regeten jero. Iki jenenge kewer-kewer. Kewer-kewer iki apa to ya? Iku mau sing kaya mau ngelak-ngelak ngacat nyino. Kok ngarep salat jenengan ing 73. Ibaratipun ngajine sregep, pengajiane sregep. Nek kene iki berkewer-kewer guneman sak deleme wae tanpa nggawa waton guneman. Bakal ino kok ngoten nggih. Jane kae ngajine ya rono-rono sregep lho make ita kae. Apa ijo-ijo rono-rono sregep minggu sasen ya gelem sregep ngaji. Ning piye aja guneman. Larangnya wong tuane iki. Berarti niki mungkin wis dadekke eleke awake. Lah, pramila agama niku sampe ten mriku, salat tidak hanya sekedar salat. Pramila awake dhewe wonten jaba bersih dunsun niki pinaringan kasampurnan nek dibarengi kelawan lakon laku becik bertendensi kanthi agama. Iki lisan. Nomor 2, bar kemu niku wau
raup. Raup siapa tangan sih? Tangan ini pamane tangan dibasuh. Mboten hanya sekedar basuh. Nek kon basuh kok TPA ya iso. Lah nek syariate ngono Pak. Heeh. Ning awake dhewe wis abus, wis resik, wis sabungan, arep salat dadak wudu basuh tangan. Apa kurang resik? Lah sing dibasuh wonten iki karakter kepribadian tangan. Lah apa penyakite? Minal nyolongi. Wal celandaani. Wal mu'mu'ani. Wal serakatani. Wal jiwiti. Biasanya sing mu'mu'an ngono iki wong lanang apa wong wedok? Ngono wong lanang. Awake dhewe niku salat niku napa tangan iki kudu diresiki, aja mu'mu'an. Ngono Pak. Barang nek dudu donyane dhewe rasa dimuk-muk. Wong wedok barang ya ngono. Dudu donyane rasa mbok jikuk. Ora kok saiki kok. Lah wong jare salat jare cukup pengajian tangan wis gratilan karo-karo. Wong wis kira mangkat mulai pengajian utawa nggon jagungan kamana. Nyapa dene niki jenenge tangan. Lah niki mun kenyang sewu. Ngendikane ngati-ngati, prilakune tangan apik disuceni, insyaallah mengki tambah apike. Nomor 3, raup. Raup niku awit pucuke tukuling rambut bathuk teko poke janggut, penilan kuping tengen teko penilan kuping kiwa. Iki dibasuh. Nek kon basuh tok, bocah wingi sore tetemban capaut. Iso, ning awake dhewe wonten mriki mboten sekedar basuh. Sing diresiki niki karakter kepribadian rai. Lah sakniki niku kabeh ndadekke fitnah. Lah wong arep pengajian, ene disune dhewe, diyo. Awit magrib wis plek nggo gamis, gak patek matuk gamis copot neh ganti. Ngilangi. Wis, asa ngilangi lho jikuk kudu iki bapakne gak patek patut jikuk neh ganti. Asa wis plek ngono nggawa pondasi terus kae. Skincare. Nggo maskara. Bingisan. Asa wis kudungan plak wis ketapik kok iki obat kirine jan. Jadi blos iki kok niki kene. Jek menga-mengo. Asa bareng ngono HP-ne jikuk. Bar foto pengajian guys. Jujur wong lanang, jenengan ning ngerti wong wedok ayu sik seneng apa ora? Asik, lho ngono. Pramila kadang iki dadekke fitnah. Eleke wong wedok saiki nek karo bojone ora gelem sing becik apik. Dandane nek arep metu disawang wong wae. Iya. Blek ngene. Oh iya teko. Lah wong ngrumat kok Pak. Iya, ngrumat apik. Jogo kenikmatan apik, ngrumat paringi Gusti Allah apik. Fotomu, selfie-mu kuwi mau wis ora apik. Kadang didelok wong liya. Lah nek sing ndelok Pak Lurah, Pak Camat, kula, perusahaan MBC, ranting, nek sing ndelok ya apa iki ngono. Lah nek sing ndelok iki sing nyender. Yo, iki sapa nek? Lah mak Dewi. Mosok iki mak Dewi yo dari pangkling lho. Iya, saiki malah ayu lho. Lah nek wis malah ayu ngisore nggon status wis dipijet-cetik. Cie. Niki sing dadekke fitnah. Tapi mangan-mangan. Ibadah niku nganti tekan sakmono. Raine disuceni iki kira dadekke fitnah. Nek malah jarak kok. Lah saiki gumun iki cah wedok-wedok kok malah kendel cah wedok Mas karo cah lanang saiki. Lah cah lanang liwat malah cah wedok. Hei, ayo kok ora judeg ni wong ya kok.
Tapi dok ini kadang. Iki akhlake ilang, kelemahane awake dhewe niku wau. Nggih keagamaane kurang. Pramila mang serentak njoho khususipun bager lumeberipun mengke. Ndolopo anak SD cul karo SMP karo mondok. Bismillah. Insyaallah mangko ya saya sedayanipun. Nek kun jenengan culke nganti salah lingkungan, nyuwun sewu. Sing rugi ya awake dhewe. Mentelu bathuk. Iki lho bathuk, ya kun ngene tok ngono kae, kok enteng nemen kowe. Iko asli dielap wonten mriki, aja duwe pikiran elek karo liyane. Kono dodol soto, kene dodol soto, pakene ra payu jare dijitet rezekine. Kono dagang, kene dagang, nek kono ra payu, sawangane nggon aku dhewe-dhewe kok, Dik. Sing ngiwo-ngiwo iki sapa? Nek dalan rezeki iki saka Gusti Allah. Lah iki kadang pikiran elek ono sugih. Darani lakune gak bener. Alah paling ya oleh ngapusi lho. Pikirane elek. Pramila wonten iki cobi saka agama mawon awake dhewe niku disinaoni wonten mriku kanggo kepribadiane awake dhewe. Tangan kene kuping. Karo tok cepetke. Kuping iki dibasuh. Ngopo to dadak dibasuh? Iki nek krungu perkara elek, iki aja gur gacul jeplak. Ngapunten, kula rada kasar. Contoh arep nyang pasar apa nyang ndi kono. Ndelah Mak Erika iki kuwadu karo bojone. Contoh kok barang dene ngono ya. Mak Erika padu karo bojone. Mbok ditami liwat eneng ora ngarep omahe. Mbok ditami krungu Mak Erika padu karo bojone rame-rame padu der. Lah iku wau. Mbok sapa? Mbok ditami mlaku. Nek sapa rame kae? Padu kae. Ora Mak Erika iki nek padu karo bojone. Kudune nek awake dhewe enak kepenak wong ibadah manembah Gusti. Jenengan kok paring pangrungon kula mireng perkawis ingkang boten sae. Mugi panjenengan lindungi keluarga kula supados tansah disenjem ayem. Menawi kawula panjenengan Ibu Rika nika nembe klentu, jenengan paring inggal kesayangan dayanipun mbajutke mlaku cep ningkem rampung. Ning awake dhewe iso kaya ngono. Lah iya. Sidane mbok ditami bablas terus. Nek kono ketemu mbok dirapni. Lah, mbok ditami ketemu mbok dirapni. Sidane mbok dirapni teko nyeni to Der nang warung ya nang warunge padha ayo to. Maune rek ning apa-apa, ora ngrembug apa-apa. Osanyak mlaku bareng, mbok ditami karo mbok dirapni ngomong-ngomongan. Setan kene mburimu ni. Endang rasanono. Ndang rasanono asa ngono mbok ditami buka mbok di aku mangke liwat ngarepe mak iki wah ora karo bojone lah ngopo to mbah aku dhewe apa iku kadang malah dadekke eleke siji lan gara-gara kuping Budi tami mau. Iki contoh ora kok budi tami enek wis elek ngono ora. Namun damel con. Model niku ya neng. Wis sewu. Kadang enek anak hamil di luar nikah ngoten mawon. Ya wis, awake dhewe kudu ngerti ya wis muga kono wis rampung. Anak-anak kudu dilindungi karo Gusti Allah. Carane nyikapi niku lho, yen bersih dusun niku bener-bener ayem tentrem. Lebih pun kok ngoten, nek kono elek muga-muga ndang dadi becik, sing anak keturunan muga-muga aja nganti kaya ngono. Sebab awake dhewe ora ngerti sesuk kepiye, sesuke kepiye, anake dhewe dadi apa, sok mbene piye, awake dhewe ya ora ngerti. Nek enek elek aja mbok elek awake dhewe ndang njaluk pangreksa karo Gusti Allah. Mbok elek-elek apa ngerti awake dhewe? Anake dhewe, apa awake dhewe senjamin anake dhewe semene sampe becik? Gak. Apa iso jamin putune awake dhewe sampe becik? Gak.
kadang sing mbok elek-elek kadang malah ngulini dadi becik, awake dhewe sing rumangsa becik apik jebule malah dadi elek. Pramila niki damel sangu panguripan sing guyub rukun, jenjem ayem, tunggal karo tunggal kesukaken cangkem. Nyuwun sewu. Kadang lha wong kono gawe omah ya kowe iki ra pati klek ngono kok. Kono gawe omah ya ngurusi kok. Jare mae lah mae sapa mae Diva gawe omah to Dik. Iya lha omah kan ditingkat Dik. Apa iso kok lah Dik duwe pokemen kok ngendi lah sapine apa didol ora ki Dik iki warisan kok wis tuwa. Wih banyak melu. Wih lah ya kan to warisan kok sing tuwa ya ngono. Lah ya lumrah nek arep gawe omah kok warisan ya kabeh iso. Jadi ya coba nek kaya mek diparep cekem dhewe gawe omah ya gampang nek iso. Ditambah sebab bersih dusun siji sedekah tolak balak, nomor loro ngresiki atine wonten kekeluargaan, nomor telu ngresiki atine wonten bebrayan. Pramila awake dhewe iki kudu duwe lakon-lakon apik jadi paling sehat, payah ibadah yo ibadah, payah nyambut gawe yo nyambut gawe, payah ngaji yo mangkato, payah mergawe yo mangkato, payah leren yo lereno. Aja nganti lali awake dhewe manembah ibadah dhateng Gusti Allah. Anak-anake dhewe dibimbing wonten ing kesaenan mang pondoke pesantren. Jenengan mang panglet muni Mbah Yai sing mriki anak kula pengin mondok ten pundi Mbah yen diarahke ben bener-bener dados piantun putra putri ingkang mulya mukti. Saged ditampi ra krasa wis setengah 12. Mugi-mugi napa estu kanthi bersih dusun siji tolak balak. Niki adat sing dadekke tolak balak awake dhewe bersih saka balak. Nomor loro sing diresiki awake dhewe penyakit atine awake dhewe iku ora lepas saka syariat. Gambaran wudu sing diresiki perilaku-prilakune awake dhewe sing dadekke jenjem ayem guyub rukun gotong royong sehingga ndadosake baldatun thayyibatun warabun ghafur. Mugi-mugi sedaya masyarakat yo lumebenipun masyarakat khususipun Kecamatan Dolopo warga masyarakat tansah manggih jenjem ayem sedayanipun. Amin amin ya robbal alamin. Al-Fatihah.